yang berbakat iki, simak video iki kan tim ngasih materi ya. Basa Rinenggo iku basa sing direnggo-renggo utawa dipaesi. Basa Rinenggo iku tegese basa kang dipaesi utawa dipacaki supaya luwih apik, luwih endah lan luwih kersepake. Basa Rinenggo ing basa Jawa uga iso diarani bahasa sastra ing bahasa Indonesia. Kapan basa Rinenggo iso digunakake? Basa Rinenggo iso diterapke ana ing maneka warna ragam basa gumantung karo keperluane. Lumrahe basa Rinenggo iku kerep ditemokake ana ing karya sastra, untuk wacana upacara adat, untuk wacana wayang lan ketoprak, sanadyan uga iso ditemokake ana ing pasrawungan saben dinten. Jenise basa Rinenggo akeh banget. Nanging basa Rinenggo sing dadi underane rembug ing pasinaon iki winates panyandra, panyendu, pepindan, lan parian. Nomor siji yaiku panyandra. Panyandra yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo ngalembono awak. Ngalembono ing kene iso kanggo awake dhewe utawa wong liya kang dialem-alem utawa diapik-apik. Tulodone, alise nanggal sepisan. Tegese ya iku alise jelarit kaya bulan sabit. Lajeng batuke nyelo cendani. Lajeng drijine mujuk eri. Tegese ya iku drijine cilik-cilik tur bentuke lancip. Nomor loro yaiku panyendu. Panyendu yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nyemoni utawa nyacat. Tulodone, batuke manyul. Batuke nonong. Nomor loro, lambene nyoro. Lambene mencucu. Lambene mlongo. Nomor telu, drijine bujel. Drijine kiting. Drijine siwil. Nomor papat, irunge pesek. Irunge gruwung. Irunge nyeprok. Nomor limo, ilate cedal. Jenis sing ketelu yaiku pepindan. Pepindan yaiku ukara kang digunakake kanggo madhakake samubarang kang tegese madhakake utawa ngumpamake. Utawa unen-unen sakjroning basa Jawa kang ora ngemus rasa kang sejatine. Biasane nganggo tembung kaya ler, pindo, kadyo, lan liya-liyane kang ngemu karep kaya. Pepindan asring digunakake ing pacelaton padinan, sakjroning adicara pangantenan utawa sakjroning babagan sastra. Tulodone, galake kaya macan manak. Lajeng polae kaya gabah diinteri. Lajeng jogete kaya merak kasampir. Lajeng lakune kaya macan luwe. Jenis nomor papat yaiku parian. Parian yaiku ukara kang kadadean saka sampiran lan isi. Parian ing basa Indonesia sinebut pantun. Tulodone, dondong apa salak duku cilik-cilik. Gendong opo mbecak mlaku timik-timik. Sampun jelas doyo ya arek-arek babakan basa Rinenggo. Menawi sampun ojo lali share video iki marang kanca-kancamu yo. Uga ojo lali like, komen lan subscribe channel Video Edukasi Eksis. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.